Penataan kawasan alun-alun ing kawasan objek wisata religi Gunung Jati rencana arep dilakuaken ning pemerintah daerah Kabupaten Cirebon agar para wisatawan sing berkunjung lan berziarah dadi luwih nyaman. Rencana penataan arep dilakuaken pemerintah daerah Kabupaten Cirebon lan koordinasi bari pihak keraton. Asale objek wisata religi Sunan Gunung Jati merupakan kewenangan keraton. Pemerintah daerah Kabupaten Cirebon dewek mengalami kendala asale beli bisa ngelakuakan penataan diring sijilan arep ngelakuakan kerjasama bari pihak keraton. Sementara penataan alun-alun sebagai pendukung objek wisata perlu dilakuakan supaya para pengunjung sitekaning berbagai wilayah luwih nyaman ketika berziarah. Bupati Cirebon Imron Sadikedik berharap rencana penataan bisa dilakuakan supaya objek wisata religi Sunan Gunung Jati dadi luwih tertib lan rapi. Muhammad Solihin, RCTV, Cirebon.